Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Konjo wonten ngersanipun para alim, para kiai, wabil khusus Akhinal Karim Ibnul Karim Bapak Kiai Ahmadi. Ya. Bae to iki Ahmadi. Mun putus kawan Ibu-ibu. Ingkang kita mulyakaken Mbah Lurah saha saandhahanipun ingkang kula hormati Bapak Ibu sedaya kaum muslimin muslimat sedulur-sedulur kula ingkang kula hormati boten kata lumpen rumateng kanca-kanca nem-neman remaja musala Al-Hidayah remaja masjid kampung saha grup hadroh LJK HJK singkatannya apa? Hadroh jamaah kodok. Oh, kalian gamelan sanggar Krido Tanjung Krido Budoyo ingkang kula tresnani. Nuwun sewu niki dalu kula rekene nyiket acara ibu-ibu. Kula niki wau saking Rembang mboten leren terus mriki. Niki mangke wonten Jambu. Ambarawa. Mula acara kula pending ning mboten ilang. Pakete pergi mangke di celah-celah kula ngisi. Bisa diisi sambutan, bisa diisi macam-macam. Wonten meleh tari sufi niki. Wonten meleh tamu keng Bandung, Kang Ujang. Nah niki kecapi, betul kecapi. Ingkang ugi kula aturaken mangke. Nuwun sewu, dalu niki acarane sepindah nggih rejeban, nggih Bu nggih. Kaping kalih peresmian musola nengge wonten kirang sempurnane musola mula kula buka snek kok ana amplope niki mangke berarti wonten penggalian dana secara spontanitas. Nah iso anu Bu aja diisi duit tok delang ya itu ali-ali ya iso. Jadi engko diijoli Gusti Allah. Nuwun sewu niki hadroh kula nggih juga kolaborasi kalih gamelan. Indonesia niku kan negeri sing sakniki direken utuh kerukunane. Mula nganti Afghanistan mriki sinau rukun. Mesir mriki gumun Indonesia ki beragam kaya ngono kok ora ana konflik-konflik sing nganti bersifat kenegaraan. Terus Suriah ya rene. Piye iki kok Indonesia iso rukun? Niku diteliti kalih arkeolog terutama Dr. Yakub Sumarjo jebul no atine wong Nuswantara khususe Jawa niku ana gendinge wis gawan ana gendinge niku buktine senengane rukun. Apa kaitane gending karo rukun? Alat niki kan pirang-pirang niki gong saron demung ning suarane kan rukun. Gitu ditabuh muni dewe-dewe ning rukun suarane dadine sekar utawa tembang.
Ya ora beda kali grup rebana niki alate semene akeh. Dipukul muni lah suara unine iki kumpul. Dadine lagu. Lampu niki pirang-pirang. Cahayane rukun masing-masing empan. Niku dadine padang. Seumpama wong kampung kene kuwi kok atine empan. Kaya lampu ning empane ati niku ana sih kawelasan, ana cinta yang menyala. Mula mangke wong kampung kene ketinggal guyub rukun, saling tolong-menolong, bantu-membantu. Terus meleh donga dinunga. Lah, terus Kanjeng Nabi lah niki kula tutup soal rukun. Nek ana wong kepengin roh suasana swarga sing didunke nok dunya niku wujude rukun niku. Ah mbok besok mlebu swarga suasanane ya angger rukun ya niku suasana swarga. Ah ngoten niku Bu. Sak wangsule nek ana suasana neraka sing didunke nok dunya nek meh roh rasane niku padu tukaran bentrok cekcok nganti gedene do paten pinaten. Kuwi ya la opo wong menungso ki ora dipateni wae mengko ya mati dhewe-dhewe. Ngaten niku. Dados dalu niki ketinggal suasana swarga saged kita raosaken. Ibu-ibu nak gelem metu kumpul ngene iki atine iso andhap asor soale jenengan nak ora tau metu ngaji RT apa kumpulan Yasin tahlil nang omah iku hawane ngelangelo ngono. Nak wis ngelangelo macak ngono duwe penyakit rumangsamu kowe kaya ayu-ayu dhewe ngono. Kuwi nak nok omah tukul ujube ning jajal kober metu ngene iki. Kula jenengan nembe sadar jebul ayumu nang omah kuwi entek riwayate nang kene. Soale sak dhuwure ayu ki jebul ijek ana sing luweh. Nah, ngono carane andhap asor kumpul. Mula wong pinter kok ora gelem kumpul, dadine mesti keminter. Wong sugih kok ora gelem kumpul, semugih. Wong pangkat kok ora gelem ngumpuli rakyat, mesti adigang adigung adiguna. Kaya ngono kuwi. Wujude. Wah iki nak tak urai dawa ning wong kula niku namung badhe ngresmekke musala terus mulih. Lah niki sekedap kita laras gending nopo terserah kangge pambuka. Kersane mboten udat-udut mawon mangke teng mriku. Biasane ya seragam wong niki acara santai. Bu ngene iki nak pok kaitke karo salat ya ora ana ambut-ambute. Ning nak niki pok kaitke gawe menghadang madzarat bahaya sing luwih gedhe. Niki penting gamelan daripada nutuk ndase wong. Kuwi luwih apik dialehke nutuk gamelan. Wong Indonesia iki duwe kecerdasan pengalian. No Arab kono watu digawe balang-balangan. Intifada kae yo mrempul geten nak wong Jawa ora diasah digawe akeh kuwi cindra mata iki rebana yo ngono iki daripada ngeplaki wong kuwi yo memeto kuwi ndase ngeplaki alat dadi peradaban. Kula ibu-ibu dijak tahlil Yasin manakib wirid istighosah gaya apa membebani ilat. Wong wedok ki ora ana pak sing ora cerewet, ora ana. Kowe ganti wong wedok tetep cerewet. Niku wis gawean bayi soale ora duwe secara anatomis ora duwe kolom menjing. Dadi wis dol awit mau-mau. Ya mung sing dijaluk sing lanang kudu kuat. Lah carane kuat. Aja pok delok unine, pok delok sing ngobahke lambe. Kuwi Gusti Allah. Ngono. Wong kowe ra ngongkon dheke muni-muni dhewe iki ra ya ra beban to jenengan. Tur entukmu ngendheke piye wong ra ana ceklekan. Ra ana ceklekane. Dadi ya wis entenana mbek udut ngono kae. Engko ra meneng.
Syukur nak rodok kendel nak ibu-ibu bojomu pas ngrawus kae pandengen terus. Obahe lambe kuwi wis suwe-suwe rak gumun. Ajib akhirnya nyebut ya Allah jenengan damel lambe kok canggih kaya ngoten. Dadi ora emosi ning malah eling karo Gusti Allah. Wis ngono sih aku tak leren ngunjuk-ngunjuk sih Pak Lurah. Wong urung anu kok istirahat awet bau. Jawa ngarani gantem teng raos niku. Mergo napa nocoki kahanan jero wong wis ana gendinge. Niku rak mewakili jenengan. Jadi cara tumbu oleh tutup. Coba niku wau diulang. Hadroh dengan ketukan pelan niku saged judu. Suaranya saged judu. Dibaleni meleh kalih tari sufine sing siji kene
cagake digeser mriki sithik. Ibu-ibu sing mriki rada mriku, Bu. Kabele niki digeser. Nah, iki dik, ini dik. Ya, ketukan jarang kita nisodo. Kene ham. Bon, diangkat meleh kalau tak ngomando rebana ngeblong. Nah, jadi suara ki iso rukun, Pak. Lah menungsa sing di otak jari cerdas kok ora iso rukun ku, this is man of pekok. Nah, and lula lulo. Ngono ta kowe. Indonesia kaya peradaban, nok ndi-ndi gak ono. Mula Indonesia bisa meminimalisir konflik termasuk kekerasan. Timur Tengah habis sudah kerukunan. Barat hancur karena egoistik radikal. Indonesia adalah banyak hal diharapkan terakhir oleh dunia. Hijau juga terakhir di dunia. Nak nganti wong Indonesia arang gelem nandur, paru-paru dunia entek. Megap-megap wong wisan. Rukun yang ngono, Indonesia ini sebuah negeri yang sukuwe 300, bahasawe 700, pulone ana 17.000. Budayane Masya Allah, keragamannya tak terkira. Ning jebul kuwi diringkes nanggone Bhinneka Tunggal. Lho, ana rahasia Pak Lurah sing kudu tak duduhke wong kene. Kenapa Indonesia kok ora iso bentrok? Mergo perkawinan antar suku silang itu sejak ribuan tahun yang lalu. Aceh untuk Madura, Bugis untuk Jawa, terus Lampung untuk Sulawesi, Sulawesi untuk kene-kene. Itu wis rekat. Dadi kerabat pisan. Mula orang gelem trimo dipisahke agama kok tukaran mo. Masalahe kuwi diritung sebagai kekerabatan. Ngono, pemeneh kon paten-patenan ya moh wong ora dipateni wae engko mati dhewe. Mula pidhato barangi rasa suwe-suwe. Ora dipidhatoni engko suwe tuwa-tuwa ya sadar dhewe. Apa meh omben-omben terus ya modar kok. Ora kuat. Wes ayo. Iki mau ilir-ilir iki nggambarke wong kene, musala apike kaya ngene. Wis guyub kaya ngene kuwi dalam pelaminan peradaban dipandang koyok nganten. Ijo itu tane agama ya iso, alam kene nek iso kabeh aja dicori. Ada celah tanah ditumbuhkan untuk apa? Pohon. Untuk payung diri kita sendiri, untuk paru-paru aja dadi enteki uang itu. Wong kene kudu ana pot-pot atau apalah, yang penting ana ijo-ijone. Ha wis ayo. Hilir-hilir tandure wangsu Bang nganten.
Nah, niki namine tari sufi. Niki wau anu bu ntae ora ngeblak ki mergo syarate ora entuk mikir utang. Ora entuk. Ora muyer ngono nak urip kok sing dipikir utang tok ora ndelok rahmate Allah sing tanpa petungan ya ngeblak. Wong nikmat kok dikira duit tok. Nyawang yen ning tawang ana lintang kuwi we iso eling cahayu. Ayu ki jamaliah Tuhan yang tak terkira indahnya lho. Nyawang putu ae indah, nyawang dulur indah. Lho kok sing jeneng nikmat kok duit tok ki entuk ilmu kok endi kuwi? Jagat digelar kaya ngene gurugan nikmat kok nganti ana wong sedih ki nak ra wong apa mau this is man of pekok kuwi mang dikira sing jeneng nyenengke ki duit tok ya malah melarat piye iki kemresek iki. Samdi sing anu kuwi kentosan nggih Bu nggih. Niki kula tak maca syair tapi jenengan sing maos. Wal habibul ladzi niku ya selawat ning judu kalih burdah. Kalau ra langgam Jawa. Turja syafa'atu utawa engko ana meneh caping gunung. Ya Rabbi bil nggih terus si ana meneng engko lagune Evita Mala tas niku mangke judu karo ya khairul hadi niku ngepek niku asline ku menangis terus piye menangisku karena rindu. Ayo tak maca syair sik iki kaitane karo peresmian musala. Sementara apa dipateni sik liyane kok nak wis main ke on ngono. Lah, satu sik ngono lho ndak. Cerdas ndak. Piye terus lali malah. Idza hamalta ilal kuburi jana kuburannya pun tiba lor amri gini amri gini gimpun sedaya mawan kula suwun sabar wong mrikane kan gentosan langen tani giliran kin genora laut genora sepi genora nopo suwung mula wong Eropa ki saiki do suwung dikira sing urip seneng ki nom nom tok weruh perbuatan mesum kaya ngono kuwi jebul nak tuwa ngenteni mati apa ora antuk porsi kasih sayang dan cinta. Wah rontok Bu akhirnya tuwa-tuwa kadah sing do mbayar dokter njaluk suntik mati lah wis ra ndek acara lah nak nok kene kakeyang acara ngerti-ngerti mati ngono. Mula teng Amerika niku kadah wong sing njaluk suntik mati dokter namine suntik eutanasia. Kula ngertos piyambak teng Amerika niku rikala kula ndelok TV iki ana berita kaya ngono. Terus wa iza walita umuraka min saatan fa'lam bi'annaka
ba'daha ma'zul. Hadroe bareng pukulan pelan bareng Bu sing dereng saged gampil kok kula suwun etok-etok mangap-mangap nggih. Wal habibullazi terus tur tu leko awal utahimi terus maula iki kanggo alat nerangke kula tak jumeneng nggih. Nah, ngene. Niku wau syaire napa maknane, Bu? Ari kalane sliramu gotong mayit maring kuburan. Monggo ngerti ya, sak badane gotong ya bakal digotong. Ari kalane sliramu dipasrahi dening kaum mbah dadi apa kono? Ing dalem suwiji mangsa mbah jabatan ormas atau kenegaraan kuwi ngerti ya sak badane dipasrahi liya dina ya ganti niku namine filosofi urip nyokro manggilingan urip niku koyok rodo mubeng mula caping niki bentuk ngisore niku bunder niku kangge nerangake filosofi urip niku nyokro manggi lingan koyok rodo mubeng jebul sing mubeng ora awake dhewe tok bumi kalih srengenge bendina niku jebul ora gedhe niku tok molekul di dalam tubuh kita berputar kemana putarannya ke kiri ibu-ibu disimbolke udele bumi niku nggo Mekah niku mulaan niku musere tawaf niku mengiwa ngono Bu. Lah urip kok ngono Kanjeng Nabi dhewe ngalami niku suka duka mula ngati dikarang syairan suka duka selawate rohatil lah kae kanggo nyairke napa suka duka. Lah wong Jawa entek kuat mentale niku wong Indonesia. Nak ning gor nikmat, ubengane urip kok ketemu nikmat, diunggahke alhamdulillah. Lah nak ubengane pas ning gor susah, diunggahke inna lillah. Mula wong Jawa ana sesanti agung sapa wonge wani ngalah. Ngalah ki ngalah asline. Luhur wekasane, atimu ora tau ketaton. Contohnya diparingi waras ngono ki piye Bu? Alhamdulillah. Lah nak kesandung
innalillah. Nak wahing alhamdulillah. Entuk punjungan iwake gondol kucing innalillah. Ketemu jodoh jebul cerewet. Ya wis innalillah, apa mepok pegat. Ya aja, pokoknya dintani sak matine. Ngono lho caping niki miniatur gunung. Kanjeng Nabi ya dawuh, Uhud mencintai kita, kita harus mencintai Uhud. Bukan sekedar gunung Uhud, berlaku semua gunung. Kita harus mencintai gunung karena gunung mencintai kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nak wis tak terangke ngene iki, mulaa niki nembe kula sukani tembang caping gunung. Nah, dikai sesel saben bengi. Isa ta Bu? Lah, mangke nembe bar niki caping gunung direbanai sareng. Ya Rabbi bil. Nah, iki gawe pengantar Pak Lurah sambutan mangke. Ngono. Niki, mula anu Pak Lurah kula niki misi kemana-mana menerangkan caping untuk Green Indonesia, merawat peradaban dan tani harus diutamakan. Karena negeri kita ini sejak mula adalah negeri agraris. Tanpa mengesampingkan sirkulasi seorang pedagang, tanpa mengesampingkan kantor sebagai administrator di antara kita. Semua kita rekrut demi kejayaan bangsa negara yang akan dihuni oleh anak cucu kita di belakang hari. Ya, caping gunung. Engko khadroe dhewe bagiane selawate. Nah, stop. Wong kampung pundi kene iki, Pak? Sri Kuncoro. Kahanan kira ora padang terus to, Bu? Ana kalane apa? Peteng lah ana musala iki ibarat melik-melik kunang di kampungmu. Nek nak kurang gede delengen riwayat wong biyek agama tekan kene kae disindir wong Jawa yen ning Tawang ana gawe apa kok nyawang lintang sejarah ki mau ngenteni bulan dadari gawe nyawang Kanjeng Nabi kena digawe contoh nok kene digawe nata peradaban. Wah iki nak donge santai ngono anu Pak Lurah dawa iki wis ya terus. Yen memajang mung karo jenur kuning. Lah janur ki jarwo dosa jaa nur. Cahaya kunang walau kecil terselip di hatimu namanya iman kuwi. Kuwi kenapa gawe nata peradaban namine majang-majang, tata-tata. Napa sing ditata? Peradaban kita. Apa wujude? Nek ana tamu mulyake, wong tamu ki duweke Gusti. Ana tangga diajeni ya beda agama apa partai apa pilihan, wis ora usah kok delok bedane. Sing penting pandengen kuwi makhluke Gusti Allah. Ana asu barang kuwi aja pok sia-sia. Keto asu ki iso ngomong nak pok paido ya sing karep dadi asu sapa to Kang Kang. Memajang, menganyam peradaban di kampung ini. Terus gunung.
Caping niku miniatur gunung. Caping jenengan nek enjing-enjing mang mirsani gunung. Engko ora caping gedhi mengkurep. Iya para Bu. Cobi mang delok. Caping. Nah niki kembang wae weton gunung. Artinya iki musala iki mesti ana sing dawuh iki. Sopo? Engko sing dawuh ya ana sing ngandani biye. Musala iki meneng-meneng ana sambunge karo Kanjeng Nabi. Ngono Bu. Mula salat niku jenengan aja gaya anu ya targete khusuk wis pokoke salat lakonan ora khusuk lakonan sing penting jenengan nglakoni dawuhe Kanjeng aja gaya ikhtiarmu ora iso ngono ngono Bu ya. Nah terus Pacitan niku piring nacara gede ini meneh tampah ning ana isine napa pas kenduren kae kacang apa neh Bu tahu tempe apa neh paya wader terus tengahe ana apane ana segone membentuk napa gunung pucuke ana apane lombok ngono ki jane pakanan dikupeng kon mentafakuri sing ndawake kacang ya sapa sing nukulke parine sapa termasuk sing ngecet lombok kuwi sapa lah kok dirubung didudohke matamu ra roh kuwi nikmat koyo kuwi kenduren ki aja kok bid'ahke goblok kowe. Kanjeng Nabi niku nak dahar ora tahu piyambakan mesti kepungan. Lah lembaga kepungan kuwi nok kene dibentuk secara budaya namine kenduren. Ngono ana to pakanan sak donya sing didungani sik kaya negerimu iki Jawa. Ora ana. Mula nak iso wong kene iki aja jagake pakanan produk pabrik. Ora mambu donga. Tur kowe nak arti entek gawe gila wong aku tau ora ana pabrik iki nesu mbok piye kok gawe roti kok didoni iki jajan. Lho napa Mas ngidoni bahan panganan? Lah bose ngawur. Bayare murah diplekoto. Mula nak iso ibu-ibu kene iki pinter masak, gawe utri, gawe rondo royal. Terus ana meneh kae makanan diwul kae digawe kacang tolo kae jenenge turuk bintul. Wes-wes terus malah bahas turuk bintul. Wae. Panas udan. Panas. Dimulak wale Bu. Udan panas. Udan panas. Lah niki muter siklus. Udan. Iya. Udan panas aling-aling caping gunung. Nah, aling-aling napa? Peristiwa hidup susah seneng kuwi angger kuwi di kesadaran ngawuh selesai. Ibu-ibu ora perlu cangkeman, garian ngopo sing kira-kira nyenengke ya alhamdulillah, nak teko nyusahke ya inna. Mula wong Jawa ki munggahe mrene terus, kula kandhani, nak diterangke kok mudeng ya njerit. Oh Allah. Lho. Putu moro ra ngabari ujug-ujug nang ngarep lawang, mbane nyeplek pupu-pupu. Allah. Nah ana ban gembes tiba-tiba di luar dugaan ana pitulung ndelala. Nah ana perkara sing gumunke ngono apa jal? Wala. Wala. Nah ana sing ngagetke lah. Lah.
Lah nak kloroi wong Kemayu Gembagus piye? Ya rono. Alah, alah. Alah, alah. Kenapa kok ngono? Kalimat jalalah Allah niku asluhu secara etimologi walaha yalihu ilahan. Walaha walah. Mula wong Jawa ngarani buah macam-macam ki jenenge woh. Apa Bu? Wahnya asluhu ya Allah kuwi. Mula nak sampean dadi wong iki ya buahe nok endi? Ya nalarmu sing apik kuwi minangka dutaning nata khalifah menurunkan cinta Tuhan ke bumi dengan cara yang terbaik. Lho iki aja karo bolo dhewe ra tak dudoke ngene. Mula mau Pacitan Sarwijenang, kowe nak tafakur kabeh iki atimu ana jenenge. Ada sebuah nama yang tertulis di hatiku. Eling Allah, eling Pak Emae sing lairke, ngono lho Bu. Eling pejuang sing merdekake, wong trimo masang gendera ngono ya. Emoh kok. Biyek padahal kuwi ndek ngrebut menek, medun tembak, menek tembak. Kuwi dilembagakan nok menek jambe kae jane. Kae jaman merdeka ngenek gendera tembak penek menek nganti tumpuk-tumpuk gendera bisa dikibarkan. Terus malah mendelengi aku. Natian wadon. Nggih. Sithik, Mbak. Nah. Mbah lanang mbah wadon kok duwe kesadaran kaya ngono. Tutupe piye, Bu? Inumane banyu bene. Panjenengan semua dianugerahi kesadaran ilahi yang indah. Uripmu seger terus ibu-ibu. Nikmat semua titik mata mandeng werna, kuping ndungu swara, ati icip-icip rasa. Wes terus cembang caping gunung dek jaman berjuang. Niki mangke, mangke sekedar. Niki mangke kula terangke maknane niki awet dek jaman berjuang nganti akhir. Mangke nak ngundang meleh. Sorry.
kentenan ibu bapak hadroh sing muni yo ya Rabbi bil Mustafa balim kalau pedel sidik-sidik niki nak longgar ya ayo podo salat niku rak sing jedulke Kiai Ma'ruf lah Kiai Ma'ruf niku sing ngarangke kula niku lagune nggih niku Kang Ma'ruf niku ayo podo salat jagake agama niku lah saniki Pak Lurah di tengah saya ngisi jenengan sambutan. Kula tak terima tudat-tudut sih. Mangke kalih caping kula teng putih-putih kan gaene antuk caping. Lagi mau ana caping mungkin nanti bisa kita mahkotakan ke anak kita sebagai bentuk pengkaderan atas agraris kita, hijau kita dan peradaban kita. Monggo Pak Lurah. Kula jumeneng wonten mriki kersane sedaya saged ningali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Al Mukharram Bapak Kiai Haji Amin Maulana Budi Harjono. Yang saya hormati pula Bapak Kiai Haji Badowi Sesepuh Bini Sepuh yang hadir pada acara malam hari ini, juga kepada hadirin muslimin muslimat yang hadir pada malam hari ini juga, kemudian juga grup Rebana dan Gamelan Tanjung Kerido Budaya yang telah berkolaborasi musik yang bernuansa islami dan musik yang bernuansa tradisional. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah SWT yang mana pada malam hari ini kita bersama-sama bisa menghadiri acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dan peresmian musola Al-Hidayah di Taman Sri Kuncoro ini. Bapak dan Ibu yang saya hormati, alhamdulillah senang sekali rasanya kami bisa hadir pada malam hari ini dalam acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peresmian musola Al-Hidayah ini. Harapan kami dengan keberadaan musola ini, mari kita bersama-sama kita tingkatkan iman dan takwa kita khususnya untuk masyarakat yang ada di sekitar musola ini, yaitu RW 2 dan khususnya di Taman Sri Kuncoro ini. Bapak dan Ibu yang saya hormati, tadi sudah berkolaborasi itu menunjukkan kerukunan sesama pemain pelaku musik yang tadi juga disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Amin Maulana Budi Harjono, bahwasanya kerukunan di antara kita sangat-sangat diperlukan. Karena apa? Dengan kerukunan ini kita akan meningkatkan persatuan dan kesatuan khususnya di wilayah kita dan umumnya di Kelurahan Kalibandeng Kulon yang kita cintai, kita banggakan. Bapak dan Ibu yang saya hormati, tentunya tidak panjang lebar yang kami sampaikan. Sekali lagi harapan kami, mari dengan keberadaan musola ini kita buat yang regeng, kita buat yang rame dengan diadakan kegiatan-kegiatan pengajian, kemudian juga hal-hal yang bernuansa islami.
Demikian yang kami sampaikan Pak Kiai, juga Bapak Ibu semuanya. Izinkanlah sebelum kami mengakhiri sambutan ini, akan kami resmikan musola ini. Semoga ke depan musola ini banyak manfaatnya, banyak kegiatannya, dan semoga banyak yang mengisi sadaqahnya. Itu nih Pak Yai. Yeah. Jadi dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, musola Al-Hidayah yang berada di Taman Sri Kuncoro ini kami resmikan. Berarti lo mau macam apa? Kersane mutu ngukuri. Oh, ngata. Salam.
sampun kalaksanakan peresmian niki nak cara sarana ngono. Kula suwun wong-wong mriki mampir mriki aja sampe nak wis ilang nyawane. Justru jenengan teng musala niki pupung nyawane jek kantil dengan kesadarannya sendiri diotong-otong dhewe, aja ngenteni diotong-otong wong. Laten Pak nggih. Bu, lah niki namine Pak Lurah wau menyebut musala yang makmur. Makmur ora artine rituale. Iso uga nek ana bangunan wis sampe donasi dikumpulke wong kota iki ya mestine nak ukuran dibanding rezeki wong desa luwih renes urunane sing kendel. Gen dadi tolak balake sampeyan ora kakehan penyakit. Niku janjane syaratnya apa to Bu? Jenengan ki aja medhit. Digawe sedekah, sedekah, sedekah. Lah nak nglumpuk, engko kegiatane ana santunan yatim, apa bersih-bersih kampung bersama, dadi asik urip niku. Awet tak turu nganti mapan turu niku pepek acarane bariki iki bariki iki bariki iki wis to ngono terus pake suwe-suwe kan do pejah piyambak piyambak. Lah niki cara kita menggapai asto suci Rasulullah melalui kegiatan musola. Mula musola iki alidaya ono podo karo Kanjeng Nabi ngelongke astone jinguk astone jenengan tiga gawa nanti gawa numpak praune Rasulullah carane piye gondelan karo agamane Gusti Allah niku sing disebut syair ya imam arus liasanadi hei imamnya para rasul. Hei sanat hidupku anta ba'dallahi mu'tamadi sak ba'dane Allah jenengan niku sandarane ati kula fa bidunyaya wa akhirati dunya akhirat kula ya Rasulullah ya Rasulullah ikhut biyati jenengan mriki padha karo ngawe astane jenengan ambillah tanganku. Nah niku gentenan grup iki ya Imam Rusli dengan nada yang agak tinggi hentakan anunya semangat. Semoga ketukan hadroh ini mengetuk pintu Bapak Ibu sekalian, amplop sing wis diselipke nok snack mau diseni terus dikumpulke. Mboten nggih. Ngiras-ngirus niki Bu. Nah, monggo ya Imam Rusli digoleki. Iso ta lagune apa sing kae? Ya Imam Rusli ya sanadi. Eh? Sing milih sing ndi? Sing awal wae ya. Sing gampang wae, Dik. Wah, pinter ngene. Ya, iki kowe pinter ngeplak irbane daripada keplak-keplakan mbek kancamu. Lah iso ditulis no status Facebookmu. Cinta bisa mengubah kebiadaban menjadi peradaban. Edian. Mudeng ta kowe? Engko dikae dalam kurung Kiai Bagus gitu. Itu jargon saya cinta bisa mengubah napa kebiadaban menjadi peradaban. Lho wesi ngeten iki kuningan nak digawe alat senjata mung digawe natoni wong ya iso jauh lebih indah orang Jawa. Bukan aku bikin alat seni dan itu akan membuat sekar di hati. Oh, nilainya indah tak ternilai ngono kuwi. Sing mudeng ngono kuwi aku tok liyane ra mudeng. Mula ngene iki njur disalahke jare haram ana sing muni bid'ah ana sing muni
kaki yang cangkem padune ra iso. Wes ayo ya Imam Rusli. Lumpuke Pak niku donasi spontanitas petugase sapa? Eh to Bu ana to Bu iki? Ngira tari sufi aja lolek-lolek lho. Sini enggak bisa Bu, ini tuh jeglo. Itu benturan. Kalau ibu-ibu situ mau mundur sebentar, kursi berapa gitu bisa. Nah dikasih ruang sedikit. Wah, ini sound system ini gising. Cek, halo. Bon, ora jembar-jembar sithik wae. Nah, monggo. Wah, malah morak-marik acarane. Cek. Ya wis kono mirsani kono, nggih. Niki kene ibu-ibu kene. Ya Imam Rusli sambil ngumpulke niku amplop. Semoga sing isi okeh ya dibales okeh. Ya Imam Rusli ya sanadi, anta babullahi mutamadi, babi dunia ya wa akhirati ya Rasulullah yudiyati. Yeah.
Niki simbol kenapa kok picise dhuwur niku simbol patok kuburan wis tak sugi-sugi kon eling mati gen empuk atine nek empuk kena hujan cahaya mergo ngaji wong kene atine tukul sifat-sifat apik. Mula nek kaitane ngene iki ana tembuse langsung persiapan ke mobil. Turi-turi putih kuwi kan nek ana mayit utawa ziat mati niku iso ngandani aku ki gilirane njur kapan persiapanku apa. Mula diarani ditandur nek kebon agung ki kuburan kae cleret nibo nyemplung ki urip ki kaya mampir ngombe nyemplung nek nggone luang landak luang lahat dipatoki. Nak patok siji jenenge tenger, nak loro iku tenger-tenger. Terus sing terakhir mbok kirut mbange apa? Nak wis mati labet hidupnya apa? Maka agama Islam menganjurkan sebaik-baik manusia adalah yang lebih berguna bagi sesamanya. Kula suwun kula pun semeten mawon. Niki mangke Pak Yai Amadi jenengan imboi sidik-sidik kula pun dibal-bel jambu ning kula ajeng mireng turi-turi putih dari gamelan saged ten niku jingok nada piye terserah mangke bar niki kula nyuwun pamit ning aja do buyar sik terlalu gasik ini rampung Pak Amadi mangke kula suwun imbo-imbo sidik supaya acara ini tidak cepat begitu selesai. Neng kula pun ngabulke, ndek nyela kula ngabulke, neng orang rusak acarane kono. Kapan-kapan mele, Pak. Dadi nak ngundang aja kesuwen. Engko bar bodor neh ngono ora apa-apa. Ono. Ya turi-turi putih. Karo parikane lho, Bu.
turi kembang-kembang apa? Kembang-kembang duren, kembang duren jenenge Delongop. Ngono. Kembang-kembang gedang, kembang gedang jenenge jantung. Dadi wong aja delongap-delongop. Karo ben uripe bisa otong. Padane ngono. Suka-suka lah. Jenengan. Yo. Saniki kula tak anu panitiane pundi? Ibu, jenengan minggah sambutan panitia. Ning tak tinggal mulai. Pak Amadi kula suwun, Pak Baidowi kula suwun nenggo sak lempoe. Niki didamel melek-melek sithik soale minangka syukuran musala niki dadi. Muga-muga kanthi melek-melek sithik niki wong kene diparingi sabar narimo. Uang melek sabar narimo. Mada ni kubu. Nak ibu-ibu sila kok kembang ya lingga takhiat ngono di geser-geser nulu bu nak kembang. Lah engko nak kembang kabeh ya ora apa-apa selonjor kaya ibu kuwi ya ora apa-apa. Wes sing penting dinteni sak lempo. Matur nuwun mangke dongane Pak Yai Bedowi wis suwe rajamu niki kula mboten ketemu padha sehate Pak Bedowi. Atau nuwun bu niki jenengan sambutan kula nyuwun pamit riyin sing penting niki nak niki caping demen apa maune maune biasane kula nak ngaji tak bagekke nek tapi niki mau damel napa niku nggih ono ono karnaval nggih nggih ini simbolik caping ini Green Indonesia terus peradaban kita rawat Islam kali Indonesia niku cara tumbuh untuk tutup. Ya ngerti lho. Terus yang ketiga tani harus kita galakkan supaya kita tidak impor. Kita mandiri sebagai bangsa. Bumi kita yang indah ini subur. Matur nuwun Bu Panitia, kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.